ninggal katresnan diaturke monggo. Seragen bergoyang ayo Mama Isa seragen kemukus bergoyang nangis tak jerone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Mama Isa
berpisah kowe janji orang lalekake wis setahun kowe tinggalake aku perpisahan kowe janji orang lalekake monggo wong ayu wong ayu bablasnya kembang rawe masuk kok spesial seragen bergoyang kembang rawe. Ceritane wong seneng tunggal sak bali
bablas Nera Taman Sibuta Masuko spesial ke keluarga besar saking Gunung Kemukus Sragen. Gedet lali mengan gugah ati tan kebaba coban iki awan homo bengi kebangetan uripku iki monggo nasibku urip iki tanpa bapak ibu nelongso banget uripku aku bertihan